Pun lunas ya Pak Nurul. Nggih, pun. Hei, engko sik to. Apa nek? Kowe iki kudune iki nge-MC. Aku nek nge-MC aku ngerentengi wedokan. Ya ora apa-apa to. Aku nek nge-MC ngono Nipung iya, nge-MC iya ngono to. Dadi kan double. agah, Mas. Oke, terima kasih Mas Bastio, satu lagu Jenang Gula sudah berulang bari kami rekan saya di Tamu Musik Jawa Redikan, JSS Audio dan juga Ryan Victor Multimedia.